Kota kokene tak ijol. Ha, teman-teman, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, guys, oke, siap ditunggu. Salam, bye. Nah, hari ini kita lagi di pinggir sawah, teman-teman. Kuat ning pantai ning sawah. Santeria, nah, guys. Hiburane YouTuber desa seperti ini. Nah, di sini ada Icut Vlog dan di situ ada enggak asing lagi Tamahalu 008. Terus di sana ada YouTuber kondang juga film tapi Masidian, Girdol ya. Paten. Oh, mainan anak-anak gitu. Tak rahasia aneh channel. Iki ceritanya kita lagi ngumpul di sini lagi apa ya? Santeria. Santeria nyari yang adem-adem lagi terus uber. Apa? Golek hawa. Golek hawa jare. Aduh kok peteng. Memikirkan konten kedepannya itu seperti apa, intinya sharing-sharing lah. Nah, yuk ikuti terus keseruan kami di sini. Jangan lupa tinggalkan subscribe. Tinggalkan apa Rut? Subrek. Tinggalkan subrek. Subrek. Ikuti terus ya videonya ya. Nah, gini gini anu guys. Lihat nyumbang wong. Nyami aneh ya. Nyami aneh keripik. Keripik tempe. Jadi buatannya Mas Yudi guys. Ini asli buatan sendiri. Enak. Enak. Ya, seger. Gurih. Pokoknya buat pencinta keripik tempe recommended banget gue kayak enggak recommended ya artinya apa rekomendasi ngomong untuk via order bisa online juga enggak mas bisa online so nanti songkir jahput apek kalau di jadi selanjutnya aku ya berek ke masalah pengiriman keripik tempe ya. Keripik tempe sagu. Keripik tempe sagu ya. Tempe aci. Aci apa sagu? Sagu aci apa? Podo ya. Yo bahasa kerennya kan aci. Oh. Sajawane aci bahasa Indonesia ne sagu. Sagu. Lek sagu iki bukane saka anu. Podo. Apa kae? Wit wit kae. Wit sagu. Wit sagu. Lek ngarani sagu. Pong beda to. Yo ora pokoke intine sing dadi. Lek sing ning Papua sing ning gayane kae lho makanan babe apa? Ba pedak kae. Ini yo sagu. Lho ning YouTube jerene. Emange sing coba sing. Nah, teman-teman, hari ini kita mau apa ya? Bocing. Mukbang pecel ya. Bocing. Ini ada pecel. Ning YouTube kita. Apa kuwi? Kok muni apa ini? Hah? Ngampleng-ngamplengan. Apa iki? Arep nih. Keripik tempe. Eh, iya, apa iki, Mbok? Wah, tutuk-tutuk. Tak kok ya. Iki pecel. Eh, kuwi lho enak video viral lho. Kuwi gorengan ya, guys. Lubang tengah. TikTok. Kuwi jenjutnya aku lek. Kaya ganteng-ganteng omong di situ. Ora kuwi. Kalau banyak wong mandak padha eleke ya mau di shooting. Dadi sing ora enak anune endi ya? Wis dibukake kabeh ya. Oh, dibuka kabeh kan ro. Ya mosok gegoya kuwi. Sing cuwilik dhewe paling. Ya Allah, iya loro karet. Endi? Ya sampe nang golono, Mas. Oke, sing cuwilik dhewe ya kuwi. Ora digawen sendok atom ya ngono. Lah, alah alah lah kok. Kaya wong anu iki blok madang mulai Mas. Heeh. Ayo Mas, ayo. Ayo. Ayo wilo 5 lepas ini. Ayo Mas Icut. Apa mantap-mantap iki? Ora iso-isoan to iki, Jan. Tahu. Tahu, Mbak. Ndang, Rut. Yo. Urut. Eh, sapa jenengmu lali aku? Eh, sapa jenengmu? Minul. Mariani. Minul. Marianto. Iki Marianto kayak Mariani. Kamu cocok sama saya. Aku tak nyoting Tamahalu lah. Ya ayo mak mlisok. Ndah iya. Aku bagian keri. Mukbang bersama YouTuber kondang Lampung Timur. Dan kawan-kawan. Ben Miller. Nah. Sing didik sing nyekel HP. Didik apa kuwi? Nak didik. Kan nak didik kabeh, nak didik. Nak didik. Tak anake kentut rame lah. Anak didik karo anake kentut. Wis mantul iki pecel 5000-an ya, guys.
makan. Makan ki. Apa ngenteni lawuh kae ngono. Asu. Lek gorengane lah. Njaluk karek cukup njaluk. Yo Kang. Ayo teman. Yo sik to. Kok gawene? Ya. Ini HP. Kita unboxing teman-teman. Wow. Yo ambil sapi. Enek iki karo madang. Sing tetong sak. Wah, masuk langsung disamber, guys. Iki sawi putih ya. Ijo, Mas. Sawi ya, kan putih kan. Ijo tapi. Tapi warnane ijo ya. Tutuk sawi. Ya apa? Apa sing lebar. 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 Mantul. Nah itu dibulang tak dibulang ya muah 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 loh. Nah gorengan bro. Ngambung wong edan ngambungi HP. Thank you.